Oke, kalau Bika, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Sugeng warahmatullahi enjing, wabarakatuh. nggih, sugeng enjing para siswa kepanggih malih dinten menika ing piwulangan basa Jawi. Dinten menika para siswa badhe sinau ngenani pinten-pinten bab ingkang kedah dipun gayuh wonten ing setunggal semester. Ing bab menika ing pepanggihan semester menika mangke wonten 3 bab. Napa namung 3 bab menika minggu kelas 12 menika namung sekedhik nggih materinipun awit Mau ayo insyaallah kameranya mangke nek mboten salah pasi April menika sampun wonten ujian sekolah lan sanes-sanesipun pramila sedaya bab sedaya materi kula kinten namung sekedhik babipun. Ya, ing kelas 12 khususipun ing mapel basa Jawi menika mangke wonten 3 bab. Bab-bab menika sampun kula damelaken modul dados siswa mangke saged matusi piyambak ing modul ingkang sampun kula share nggih. Dados monggo mangke modul menika dipun waos disinaoni. Nah, kenapa kula ngginakaken Google Meet? Nah, sebab Google Meet menika kalian apa wingi aplikasi tim menika luwih ringan, luwih enteng aplikasi Google Meet. Microsoft Teams menika abote kuota APK-ne nggih ageng, resolusine nggih ageng, kathah isinipun dene Meet menika khusus kangge pertemuan tatap muka online. Dados sedaya siswa ing HP-ne sampun wonten email, dados gambil mangke kantun cara ingkang sampun kula share ing grup saged kalih cara. Ngeklik ke linke diklik. Nah, nek sampun diklik mangke langsung diarahke ing browser kalian Gmail. Klik wae sing Gmail. Nah, dene sing HP-ne mboten support kados mekaten nggih diunduh mawon APK-nipun. Time dihapus. Nggih, time dihapus bab sampun boten ngginake aplikasi tim. Jadi time dihapus mawon mboten napa-napa. Nah, jadi mangke ing khusus kula tatap mukanipun kados mekaten mawon. Kenging napa kados mekaten? Pilih angge namung WA mawon kula kinten nek dereng pati paham, dereng saged maksud napa ingkang dipun sampaiake. Nah, nek syarat tatap muka menika kan gamblang. Yang harus sampaikan napa nek arep takon tinakon nggih gambel. Nah, nek chat WA kan mangke ketumbuk-ketumbuk dadose napa kelewat mboten saged. Nah, ingkang kados tatap muka menika mangke kangge ngupas materi-materinipun diupas dionceki terus mangke bila wonten pamanggihan ingkang dereng paham saged dipunanggen dening mangke sanese menika saged ginakaken WA. Tuku mangke kula nge-share linke, tuku mangke materi modul. Lajeng mangke wonten bila tugas-tugas saged dipun dalan WA. Menika kersane mboten ketumbuk-tumbuk. Ngoten nggih? Wonten pitakenan? Nggih. Mboten. Sampun di-download modulipun? Pun. Sampun diwaos? Dereng. Nah. Nah, iki module nggih. Tinggal mboten? Aduh. Kan mboten iki. Tambari sinten iki? Mikrofon saged diaktifke mawon mboten napa-napa. Mikrofon pelunas utangnya dikakno lek jangan. Ya iki mboten napa-napa. Nah, niki modulipun sampun kula damelake modul dados siswa mangke kanton download mbikak
disinaoni iki gambare wong barik sak cendekia. Hah? Siapa mau izin mau? Iki aktore cendekia iki. Apa kira-kira cah? Nggih. Wonten ingkang bab ingkang siswa mangke sinauni ing piwulangan basa Jawi semester menika saking tembang. Lajeng mangke menika materi eksposisi wewaler. Lajeng sing terakhir niku mangke wonten aksara Jawa. Tigang bab mawon ingkang kedah dipun gayuh siswa ing semester menika. Kita mlebet ing teks eksposisi wewaler. Ing pikiranipun, ing angen-angenipun siswa, kinten-kinten nek kepanggih tembung wewaler niku napa cah? Monggo saged interaktif, saged celatus, saged wicanten diaktifke mikrofone. Wewaler niku napa? Tinggal mboten? Putus-putus, Pak. Wewaler. Wewaler niku napa? Wewaler. Nggih, nek Jawi menika ana istilahe pantangan nggih. Dados wewaler larangan. Barang dilarang. Pantangan, larangan ingkang boten kedah dilakoni dening manungsa khususipun tiyang Jawi menika ngenani pantanganipun ingkang sampun dipun ajarake, sampun dipun turunaken saking mbah-mbah nenek moyange awake dhewe rumiyin. Kathah tentunya waler mangke ing candhaipun kita cobi kupas nggih. Saderengipun kita mangke para siswa kedah imut-imut apa sing jenenge kuwi eksposisi. Ha? Eksposisi niku karangan napa? Karangan ingkang Dalam soal karangan ingkang kesemut boten? Pak Marto. Iya, Pak. Eksposisi niku napa? Iki wedina dalem, Pak. Karangan ingkang napa eksposisi niku? Karangan ingkang nerangake gagasan utawa panemuning panyerat ngenani sawijining perkawis, niku istilahipun ingkang diandharake, dipun jlentrehake. Benten kalian karangan deskripsi. Bila deskripsi menika namung deskripsiaken sawijining objek kanthi detail. Nggih. Sawijining objek kanthi detail. Misale badhe napa nggambarake ngenani meja misale. Meja niku bentuke piye? Terus warnane apa? Manggonane ana ning endi, digawe saka napa lan warna lan liyane iku deskripsi. Deskripsi dening eksposisi niku contoh gambilane kados resep masakan. Misale iki arep masakan lumpia misalnya. Nah niku wonten bahan-bahane, bumbu-bumbune, carane gawe, dan niku termasuk karangan eksposisi. Nah, patokane panulisane eksposisi niku wonten 7. Nggih, pisan menika ngupaya kanggo nyetakake njlentrehake sawijining pokok prastawa wau kados dilentrehno ngenani masakan gawe lumpia, dicetake dijelaske prastawane yaiku masakan lumpia. Kalipun isi eksposisi orang duwe arep ngundang reaksi, ora gawe reaksi sing bebayani, nggih. Namung ndayani sikap lan panemune pamaos. Oh aku duwe ide ameng gawe ngene. Terus gawe karangan eksposisi. Kaping 3, gaya eksposisi kudu informatif lan meyakinake. Nek gawe karangan eksposisi kudu sing informatif, gampang dipahami dening sinten mawon ingkang maos lan saged meyakinake
tiang-tiang menika eksposisi. Sekawan basa eksposisi iki minangka basa pawarta. Dadi kaya bahasane berita. Siswa nika sering mirengake berita ing radio utawi ningali ing TV. Nah menika biasanipun tanpa rasa subjektif lan emosional. Orang gawe wong niku kudu emosi, boten. Nggih. Dasar fakta-fakta mungkin dadi piranti konkretisasi. Iki maksudnya gawe rumusan lan kaidah kang dijelentrehake supaya tambah cetha. Kok mau ana pembuktiane. Carane gawe lontong. Carane piye? Didono langkah-langkah ngene sampai engko dadi didangke. 6. Ngupaya kanggo njembarake pamawas lan pangertene pawongan marang objek kang dirembug. Oh, dadi wong kuwi saged ngerti jebule carane gawe tahu iku ngono, terus carane masak iku ngono. Nah, nek iki berarti bab pewaler, berarti oh jebule ning Jawa kuwi ana pantangane ngene-ngene. Enggang aja dilakoni. Nek dilakoni bisa uga ndadekke budaya utawa nganggo wong liya gitu. 7. Kudu ngerteni perasaan diandharake, ngerti peristiwane. Oh iki musime corona misalnya. Musime corona iku saiki lagi arep divaksin. Prastawane corona. Berarti kudune aja ngendi-endi, jaga kesehatan, jaga jarak, nganggo masker. Dan itu diandharake kanthi karangan eksposisi. 8. Penulis kudu prigel nganalisis prastawa kanthi cetha lan konkret. Engko nek dirimu nulis gawe posisi kuwi kudu prigel kanthi cetha ya. Beritane uga digawe-gawe nanging ya cetha jelas ana buktine. Makaten wonten pitakenan? Monggo nek wonten pitakenan. Arek cah 5 tumurun ndi mau. Nggih, sak wontene kula lajengake nggih. Terus struktur teks eksposisi niku wonten pisan menika tesis kalihipun rangkaian argumen utawi isi lan 3 panegasan ulang utawi panutup. Tesis niku ngenalake isu, masalah utawa pandangan penulis bab topik kang arep dibahas. Ya, bahasa ngenani wewaler pantangane wong. Oh, yo jadi fokus kening pantangan walere wong Jawa. Jadi tesis niku manggone ana ing ngarep. Terus siswa nek manggi paragraf awal iku biasane tesis utawi pambuka. Dene mengko argumen utawa isi iki manggone ing tengah-tengah. Niku dilentrehake panemune penulis niku wonten ing tengah-tengah. Sing terakhir, paragraf terakhir niku kata-kataipun penutup menika dudutan, kesimpulan. Niku contone kata kula waosaken ingkang gambil niku kados aja melik darbeking liyan. Dadi aja kepengin duweni wong liya. Aja kepengin duweni duweke wong liya. Iki walare wong Jawa. Nah, kenapa gune wong liya kok gak diduweki ya sebab napa ya mbok tiyang niku sampun gadah kegungane piyambak-piyambak, sampun gadah jatah piyambak-piyambak ya aja kepengin liya. Anggo dirane apa koyo serakah. Tanggane misalnya tanggane iki duwe urip sing kecukupan. Sementara awake dhewe iki wong sederhana, ya wis diaponane mboten sekepengin sing diduweki kali tiyang sanes. Kawan, aja nglungguhi kijing ing kuburan, mengko ndak kualat. Sen apa? Kuburan kan ana mayite nang jerone, nek engko tidak-idak ya gak sopan. Teges mengko nek tidak-idak nek
Dilungguhi engko iso uga tanduran utawa kuburane engko rusak kanggo mesakno keluargane dandani barang kuburane. Asal ora entuk nyuwil gedang ing kondangan sadurunge diujubake lan didongani. Gak entuk, kenapa gak entuk wong Jawa? Ya gak sopan, nek gedang urung didongani kok wis entek, wis kalong, saru istilahipun. Yen gawe ingkung kudu pitik jago. Kenapa kok kudu pitik jago, Cah? Gak pitik biasa, gak pitik wedok mawon kok kudu pitik jago. Kenging napa? Kira-kira napa, Cah? Monggo lho diaktifke mawon volume apa swanten mikrofone. Kenapa? Nah, nek pitik jago kan dagingnya luwih akeh, luwih gede pitike daripada pitik wedok. Nah, nek pitik wedok iku kumaran mok sithik. Wong sing entuk mok sithik, nek pitik jago kan dagingnya luwih akeh, iwake luwih gede. Mot kena kanggo wong akeh. Yen kondangan kudu gedang ana gedang setangkep, ana gedang setangkep, nek gedang mok disitok. Engko sing liyane gak keduman. Luwih akeh supaya ngerata. Ngoten nggih, wonten pitakenan. Wonten pitakenan babagan menika. Monggo nek wonten pitakenan. Nek boten wonten, nggih kula cekapi. Monggo bilih mboten wonten pitakenan, modul ingkang sampun kula share ing grup saged diwaos, saged dibikak disinaoni. Nggih. Minggu ngajeng kita nyobi wonten asesmen latihan supados mangke posisi sekedhik saged paham ngenani materi wewaler. Katen nggih. Monggo Panjenengan sanes ingkang dereng saged gabung, mugi-mugi panggihan candhaipun saged gabung, saged mangertosi kateranganipun. Dene video call video menika mangke kula rekam, mangke ingkang dereng saged gabung supados saged nggih mengikuti pepanggihan dinten menika. Wonten pitakenan saderengipun kula tutup. Boten, Pak. Boten. Oke, nek boten wonten kula cekapi, kula pungkasi kepanggih malih minggu ngajeng. Monggo modul di sana dibuka, kula cekapi sugeng enjing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi Monggo saged bilih badhe live, monggo.